ngantuk wae to. Ah wong kepenakan lek ngrungokke iki mah. Kepenakan lah ya kene iki. Kumpulan sing nges dhewe. Kumpulan apa to? Sripah. Wong cetha nggon gamelan kok kumpulan apa? Jenenge iki nak ana to, sekabeh kumpulan ki ana jenenge kok njuk Sripah. Apa jenenge? Nek kowe ngerti apa? Ada. Jenenge iki Condong Raos. Lah iya, aku arep muni ngono ndak madani, ya ta? Ayo kuwi Condong Raos kuwi mula wonge deloken rak nom-nom ya ra. Nom-nom kuwi malah nek mbiyen nek nabuh malah ra patek kempling jane. Heeh. Ayo ming ayo dong iki malah mentes sing tuwa-tuwa kuwi ning mesti nggawa kacu. Wong tuwa kok nggo kacu ki njuk kepiye to? Jagake nek ana sik dibuntel. Nek sing nom-nom kuwi lek do melu kabeh ki ya medeni to. Sok napa niki malih? Nek dikandani wis suwe saiki ora nggo ngerti ya ngadang. Lah nom-nom kuwi ketekane ngono. Ya ra mula gumyak tabuhane rampak sinden ki ngerti? Ora. Maranggono. Maranggono ki apa? Sinden. Sinden ki ya apa? Wong ora ngerti kok. Lho sinden ki cetha tape di. Lah wong sinden kok ya apa meneh? Mula aku ki nek saka ngomah bareng kowe ki isin tenan ki jane. Ha sing do ngrurui ndak pundi Mas kalian Kang Putra. Lho kowe ki ya kecendeken banget. Mbok pun kan ngadeg mawon darani lemu mlaku ki jengkeng coba. Ya ora ana nek ndek sikil kok jengkeng. Wong ki ngenget iki kok kaya nang lemah banget. Aning ya wong ki ora anu saiki iki. Ora mergo ala lan dedeg kurang ya ora apa-apa. Sing dadi kepinterane. Ngene timbangane kowe kuwi nang kampungan pamit sindan ming jak semuan terus. Iya ta? Sarang sinau iki. Sinau, ane rak ya dipethuk nyok ming bonceng kepit.
Dan kowe mulai gegermu pilur-pilur kae. Kae be tiba ta? Karang aku rana sing barengi njuk bonceng gerobak e. Lah rak saru apa ana sinden kok gerobak? Oh kuwi sing kurang berhargaan. Kurang berhargaan lan ora ndek rombongan ki ya ngono kuwi. Waranggana ki elek-eleke pethuk sedan. Pepete Honda apa Yamaha. Kuwi mesti boncengke pit. Monggo nek bar rampung nyindeni ya nengke wae. Apa ana sinden sewengi kok mulai menggo lemper. Lah wong sing marahi nak ya kowe ta, kowe lemu weling ya ndrindil. Nek aku arep mangkat latihan kowe engko nek ana sugane lemper aku gawakno lho. Aku rak ya nang kuwi menggo aksi kok. Kesiki gawake ya kena ora kena kok njen mempeng. Sok ah mesin. Ning nak ya kowe gelem ta? Kene iki ya komplit ta. Ah nek kowe arep serajar nang kene iki. Ajar apa? Ajar sinden sing tenan, dipimpin tenan karo ketuane rombongan iki. Ketuane wis kenal apa kowe? Wis anggere kowe nganget aku ya padha kuwi. Iki ya ana ta ketuane? Ana ning aku ra wani nyruwe. Ngono. Agek meriang. Meriang ya apa? Agek semlenget ngono bocah. Lara ta? Nah, kuwi meng ora lara meng kesenengen. Kesenengen. Kesenengen le diksa-jeksi kuwi ngono. Jeksi? Heeh, delet-delet jus. Anggere rada anget sih jus. Tahu mbiyen kesusu le mriksake kleru. Kleru. Karo doktere jabani ampun anu nggih dar suket sing nem. Sebelum mresake kleru nang dokter kewan. Saking kesusune ya ora pancen anu kesusu bingung kelak panas mbok piye kae ngono. Pancen kae kancaku sinara wedi sak jeke kok. Lah padha kowe iki nak ya lemu ta Pakne? Iya. Kok isih sontek. Lho lah kuwi pancen karmane. Karmane dadi Sontek. panganan apa-apa kowe wis jeli ngono petahe. Dadi saiki darane ya ming suntik. Tenan kae ketok kono kaya ngono anggere ra dijus dina wae. Tenan jus. Ya, sok kowe ya tak jus. Ya. Anek lara lak sing ngejus aja kowe. Tapi ya sapa lah sing Kaya ngomeni ya aku. diundangke tukang jus. Karo lara kok ming urusan jus. Ora iki wis piye karemu? Nang kene kok tak tembungke. Aku. Iya. Sing aku isine. Oh, anggere tutupi raine iki nang kene iki ngene. Heeh. Anggere wis kowe awor nang kene iki wis kajen kelingan. Aku. Wira suarane wis nom-nom. Bagus. Ning ra tau udut. Nah. Ra tau udut wong ra duwe. Aku. Kok ra duwe? Ada ora tau udut tapi ra suara. Lho, ya duwe. Jaga kesehatan gulu ngono. Mula kowe iki aja nglecis. So aku nek dari sindan, nek linggo rak ning sandinge Wiraswara mesti ya tak jajar sik ngendang. Wong kowe karo kendang kowe kalah dhuwur e. Ning kowe rak ra mangkel to nek aku jajar para Wiraswara. Rak. Ya ming atine iki rada sengkring titik ngono. Sapa iki? Lho aku ki ora kok jenenge metarepke lan sujanan ke ora ngono. Lek semelang nek diarani anu apa kuwi? Ya kuwi diarani kethuk apa kowe iki kecendiken tenan kok. Sing dadi ki nek ora dedeke to, sinden ki nek ya suarane to kowe iki kok. Ya wis engko tak kandhake kira. Ning lire-lire wae. Lire. Arep piye? Ya. Nah, saiki kowe arep sinau apa? Tak jaluke tintingan. Tintingan? Heeh. Ya. Nek pisanan kuwi sinden kuwi jengleng iso apa kowe? Hah? Jengleng.
Jenggleng ki piye? Ya kaya adate kae. Oh, gendinge apa? Pangkur. Pangkur. Pangkur ki kowe ngerti werna pira? Pangkur. Oke. Nah, pira? Pangkur ki werna-werna. Lah ya akeh ki ana cacahe apa ya pangkur kok tenggok. Oke, Pak Ne. Pangkur ki werna-werna, Lho. Kaya to. Kaya ki pangkur apa ku mau? Ndakmu kuwi. Pangkur jenggleng. Ya to kuwi ana lho. Pangkur Banyumas. Ya ana. Iya. Iya. Pangkur Semarang. Ya ana. Semarangan. Ya ana. Ana. Lho, komplit. Pangkur apa iki? Kasmaran. Rambangan. Oh, Rambangan. Wah, kuwi mah aku. Pangkur ora seneng gue. Kok ora seneng? Nek klelep sisan wis malahan. Oh. Pangkur Rambangan. Rambangan ya, apik kuwi. Heeh. Kok njuk nek klelep ki apa njuk le pangkur nang jero banyu. Kuwi semono kae kuwi. Iya, akeh werna-werna Pak Nik lho. Ndak? Lanjut saiki sing tak senengi pangkur apa kuwi? Jare jenggleng. Heeh, coba kang apa? Aku durung tau krungu nek pangkur jenggleng ki tabuhane piye nek aku durung tau krungu. Ayo kan Ciro Cimalu Mama nem maroro Kebabane ngono. Ya le nyuwara piye kuwi? Nek kamu weruhku kae ora nyuwara. Nek terus ngusungi. Mau nyuwara lek ya wis. Wis kek muni coba wis. Sing ngamur ra karuan ngono. Oke. Iki saiki jenggleng. Apalane apa? Manut. Manut aja. Tak isane ya. Tak elingmu. Iya, ning bentuke waranggana ki ora apike, apik-apike ngono lho. Lah piye? Lambene iki dimbrono-mbranake ngono. Aneh kok ya lambeku tekan ngendi-endi. Lho engko aku sing ngadang jaba kowe. Lah wong ming sadek. Lah ya men saudeke kono ki tegese dentas-entasake ki men ketok seni ngono lho, seni. Kowe engko klenger. Lah nggawa obat aku. Anger iki yer ajeng madang. Wes kok ndak tintingane karo. Tabuhane apa ngono? Lho jeneng sewiji iki ngono kuwi. Dadi jenggleng ki saronta. Ming kendang. Oh. Apa jenggleng nganggo rebab nah ya rebabe coklek akalmu. Ora kena ya. Ning kuwi nabu jenggleng ki nek sing nabu ora pegawe pabrik wesi wis ora kuat. Ora iso mak yang ngono. Ning ya tau. Jenggleng nganggo black kuwi kena. Kok jenggleng kok nganggo black kowe? Jenggleng ki waton rame. Wis aja omong wae kelangan ngeng. Iya. Oi. Ciro-ci. Timbangane ndelok sekaten. Apa kaya sekaten? Lho, jeleng. Kendange pilihke sik gedhe lho. Oh, ada. Aja kowe ora pilihke. Ora pilih gedhe kuwi. Trimo kendang cilik-cilik kuwi. Kan kendang kok cilik-cilik iki ya kendang. Kuwi ketipung ta. Nah, iki ketipung. Oh, kuwi kendang. Sing gedhe jeleng ngono. Heeh. Wis, ha. Ciro cipat. Yuk. Yuk. Yuk.
Minir kuwi jenenge. Hah? Minir. Apaan kaya ngono? Iya kok ngono. Nenano. Kowe mau minir ta ya? Wong resmine gitu. Mah, kowe kemen kemunggahan kowe njur. Ya ben waton jeplak wis. Terus wis iki pisan kas dadi kowe dadi kuwi Waranggono. Iya. Sok kowe dadi girang ya. Mesti. Aku kuwi urung tak kon wis ngirongi. Wah, aku tau ngirongi bal-balan. Wah. Mana ngirongi kok bal-balan iki yo piye kuwi? Nggawa bal aku. Elo ya la. Wah, dadi bal-balan. Bal-balan digirongi ya. Nah, kowe ya wis girong sak. Iki mau terus kenak. Wah, sesuk aku tak tuwake klambi. Klambi apa? Wah, klambi jagung. Ngandel ora, kan ya aku kok dinggoni klobot. Wis terus aku ndak selak. Anu apa? Ngenge wandane. Kan Wandok ya apa? Kelangan. Kaya nganti ngerti-ngerti ya kae lho. Kelangan titi polong. Kok titi kok pola lho. Lah ya titi ku rewel banget mula ya dipolong mesti nakok-nakokke kowe iki. Wis terus. Nena. Ciro cilu. Lah ninteng kok tanpa bener ta ya? Enjak ra iso e. Kok ana radio show wis. Terus jeng. Pisan ya, Pak. Heeh, sebab dindek iki ngangetke rupamu ki. Tak kowe kok njeng ngrupak-ngrupak. Ora, rada gumun. Iya. Nek dimatke sak kleraman ki manis. Heeh. Nek dimatke kok klawu. Ngono ta? Heeh. Wis gek dindeke. Klawu ya ben. Ane wong bojone srundeng wis sing wedok klawu ya ora apa-apa. Iya padha kena nggo lawuh. Terus nak. So tak tukake cemara. Waduh. Rong wit. Cemara rong wit ki njuk nggo ngebruki kowe. Cemara godhong. Terus nak. Wah, kedanan aku kan suaramu. Ora ngerti nek kaya kene katik gayane. Ayo. Mereka Suaramu ki marem. Wis. Dadi iki nek mungguh ditanggak nang pabrik wis kuat iki. Heeh. Kok nang pabrik? Heeh, sok nek tembeng ki ora ditundangke mara. Lho, wong ora diundang kok mara. Ha sing jenenge ledek ngeyel ki. Lho. Kok
Dek kok ngayal lho. Lha ora ditanggap gregeten mara. Singgan kuwi nang iso tebu kae ora yo ora. Sesuk rak ndarani wong edan rak yo diparani wong. Kowe iki rumangsaku nak kon ngajari kok malah kaya ngono lho. Wis iki awake dhewe lerem sikik neruske gendingan sing kari iki nggo penutup. Iya ta? Ning kowe kuwi aja tok palekke lho melu kumpulan wis tak catetke dadi keluarga kene. Oh, aku wis tak catetke to. Rong dina pisan ngekeki yuran. Lho, yuran? Yuran ki apa to? Urunan ku to. Oh. Wis tak nehi. Wis. Oh. Rungokno gending sing akan dateng. Oh ya. Engko nek kowe ora cilaka wis to. Oh, wis ora wae. Oh, nek ora seneng. Nek cilaka ora mesti seneng e. Arak ngono. Apik. Rungokno waranggonane kena tak conto. Ngono dadi nek ora awar kene dhewe kuwi wis mentes. Oh ya. Meneng. Raden Harya Werkudara. Iki Mbah Nyumat. Mbah Nyumat ngerti ra? Satria Jodipati. Ora patak ya. Iki kowe ya kudu sinau iki. Satria. Ora gelem ngrungokke sak antem. Ki umure sing sinden ki akeh kono. Akeh tuwa kono karo kowe. Apik ya. Kabeh swidak. Kodekmu simper jajak yen ngandika gereng-gereng pindah guntur. Ya pindah guntur. Besok kowe kudu sinau. Sok diganti kata-katane. Anjir guntur iki gantine apa? Guna. Ya. Dasar satriya prawira. Prawira kidule dhewe. Dadi prawira kidule dhewe kae diapal. Eling kula eling gunungane Senopati. girang kaya kowe mau. Alah wong kena wis seni kok ndadak tok takon. Piye to kowe mau le nyenggak iki, Mas? Ya.
Ya. Ya. Ngono kok. Ya. Dadi kowe dirolo. Lupatmo. Iki kok kaya ngerti-ngertian nut kae lho. Satria ing Madukara. Karaloke. Ya, wis padha. Wis sungko nek nang omah. Anu, tak kandhani. Nganggo karaloke. Lho, kowe munggo iso ngono. Iki Madukara. kowe arep neruske ngrungokke pangkur sepisan kas. Tegese iki ya, Pak. diklompetke. Lho. Pisan kas, yut. Wis iki wae. Sawiji kang dadi pilihan. Kowe nek arep tak sengiti wae nyatane bojo ta ya. Ya ngapa ta? Arep kepiye-piye guys kudu mangkel aku nek karo kowe iki. Lah wong arep sinden kok kaosan ki rak ya wis Apa kenapa? Nganggo kebaya ngono, gelung iki tekuk ngono. Lah kancane kae ya nganggo kok ngene kok. Lho, lah kae rak wis nang kono ki srawunge wis becik kanca dhewe kabeh. Lah kowe iki anyar kok njut modho-modho. Ora kena ta? Ora kena. Kok nek nang kono sumuk? Lho, sumur ra engko nyedusungi nang sumur le uyan-uyan kuwi dadi. Ya wong kok sumuk kok njut nggo kepentingan kok njut waranggane kaosan nganggo slek. Kuwi ndarani kemidi. Ora kena. Darani kelu sik gandul barang kae kemidi serkis. Oh. Nek waranggana ki ya nganggo kebaya, gelung teko ngono. Ya, ayo terna mulai saiki salen kok. Wah, lah ya kuwi wis. Lah piye? Cilakane ndi bojo waranggana kaya kono kuwi. Ya ta apa ya ayo kok mulai kok tukoke kuwi kok. Tak pecah lah ya wis salung wis lereno wae dadi sinden remo aku suwe. Lah ya apa-apa ki madeg dhewe jenenge iki usaha berdikari. Apa njak aku kok berdikari? Ngadeg dhewe ada-ada dhewe lah yang tukoke cemara. Sandal mesan. Aku ra ndidi tak tukoke sandal titik sing duwe nesu. Sekarang le tuku minon jagongan. Ayo aku kan bali dhewe. Ora wis kok ngono sik wae. Iki ajeg to kancane. Heeh. Tip kok. Iki sik ngendang ya tetep ae sik ngendel. Kowe ngerti ta gamelan iki jenenge? Ora. Saran guys sing cilik apa? Sing cilik kae. Apa ta kae jenenge? Ora ngerti ta? Ora. Wah cilaka aku ya ora ya.
Iki kok aing ta. Sing tak ngerteni ming ketipung. Ketipung ki sing ndi? Kendange sing cilik kae. Ketipung. Nek sing gedhe Anu bem. Sing rada cilik. Kendang ki sing mujurana sing gedhe. Kae bem. Nek sing rada tanggung kae? Tanggung kae manut sik nuku dadi. Kok sik nuku wong jenenge kok. Lho pira arepe ngono. Wong kok ndrintil padha saka omah buta gamelan Kae yo sing digantung-gantung kae apa jenenge? gamelan sing salah dhewe. Kok salah ta? Kempul. Oh, kae kempul to. Kempul. Oh, kempul. Nek sing rada cilik tanggung kae ora omong wae. Apa? Anggo ndarani jangkar kowe. Apa jenenge? Siem. Siem. Jeneng ora siem to? Kok siem? Sapa? Ra. Ayam basan dadi waranggana iki ya Siti. Oh, kae wong bojone kok lali kok ya siem lho. Sing marake ya ngale entas jenenge Sukiyah wenyet barang dadi waranggana nek Sutiwati. Ya aja ya ajek wae. Ajek wae. Aku mbiyen jenengku rak Perenjak to. Ning saiki mung arep tak imbui. Apa? Wara lho. Apik kowe. Dadi Wara Perenjak ngono. Nek kowe seneng dadi perenjak kudu sinau lho. Sinau apa? Loro to. Lho kok loro? Prenjek ngono to. Prenjek. Perenjak kira loro to. Siji prenjek ngono asik mlenjer. Lah kowe. Aku perenjak lanang. Aja anu iki wis tekan gone iki. Wis saiki anu ya, rungokno ya. Tak nyuwun karo kanca-kanca pradonga iki. Iki kok ora mlebu ndono to kok ming nang kene to iki. Lho awake dhewe wis pasta kene iki nggone. Ora entuk mlebu nang ngene kancane kan. Ora, urung kedaftar seni piringan urung. Nyuwun gending pangkur semawisan. Kok dibasak? Urung letepuk urung suwe rak basa to. Ya ora kena nek gending iki. Gending Semarangan to. Dawah apa? Dawah. Aja dipleroki. Aja dipleroki. Kowe kok nek dipleroki kowe klenger. Aja dipleroki. Kenging mleroki ning boten mawi mripat. Ora mlerok. Oh, angel ta mlerok kok ora mripat iki. Nganggo apa? Ayo sak duwene monggo aja. Rungokno lebune. Ya. Wah, wis sinau pisan ki ragate tak okahi ora iso ajar. Waduh. Ning ajar sindane tatane nyawa. Guntingi rambutmu. Wong wedok ka guntingi rambut arep kepiye? Kudungan ta? Oh iya ya. Kudung caping. Ya, ya. Tuku ta. Monggo to nyun gending tangkul Semarangan dawah semira. Aja dipleroki kok aja mlerok. Lah ya padha ta mengelekke kok. Mang mlerok wis kena. Monggo. Mingkar mingkuring pukara. Hakarana karenan marti siwi Waranggana baboning Semarang. Angere wis iki weh. Tenan, wis ora ana sing ngungkul. Semarang. Ketake kaya ora padha ning isa pulih pot. Tenan, kuwi nek babon banget. Lho anek kakung jago to. Ora padha diplek sebarungan aneh. Sinoba sinungkarata
tarata sakaratining ilmu luhur nang kuping ki ngeres kupinge ana wedine to kok kali kok aja ngisruhi sing nyuwara to kang tumrap ning tanah Jawa piye lek ngedeg-degi ta ning jebul agama hagemeng haji sida diundang nang kidul pabrik iki tak take lho. Iki ta. Wah ning aku isin banget. Kok ndi? Kowe rumangsaku polahmu jan gedhe abikang. Ngono. Ngrungokke werak ya kena kok lemu wah. Lah wong seni iki ra kena ditinggal atot bayu ki obat dhewe. Aku ngangetke sing ngethok kaya Plekudara tandane. Ngono ya. Tenan kuwi. Ya ngethok kaya Plekudara. Wah nabukono kuwi. Ora, ngerti ta? Ane rak nyambut gawe. Apa kowe iki mung ngrungokke kowe kok mbanyaki lho rak ya wis jan wis. Gaplok dadi waranggana kowe malah kemajuane ngunekke banyak. Awang isin ya aku. Nikah kenging napa ta nika? Mbok nggih niku dicaosi PPO muni ngono aku rak ya sen banget ta. Darane ngapa-ngapa kowe. Ning wong kok sreteng to. Seni ki anggere krungu gamelan tansaya sik ngendang Bapak Narto. Ku nang ndi-ndi kuwi tak kendang 6 didol kabeh. Kuwi kendang 6 tabuh kabeh. Brijine ki petil dhewe-dhewe lho. Nah bukono lho. Saking kapinterane semono kuwi. Nah kuwi sing tak jaluk. Kuwi nek luar negeri ngejes. Ngejes kira tok. Lah kuwi yo. Nek Indonesia Pak Narto. Kendang. Kuwi wis mumpuni. Mbok kendang didepitirae nek rantek. Kantang ya. Tegese ki keratan ketabuh kabeh ngono. Ngerti ra? Komplit ketabuh ra ngono kok yo entek kowe. Gumenku
tangane kuwi lho. Kok oleh terampil. Terampil ora mek ngendang terampil. Lah apa? Nampani jet ya. Malah luwih terampil. Heeh, tenan kuwi anggere aku kepethuk denene iki wis ngamarta Kresna wis. Ayo wong-wong ki nganti gumun kuwi apane to ya anggere tuk suwe banget ya. Sikep-sikepan Bu. Kuwi wong ngenteni kok suwe bol turu kabeh. Dadi anger petuk tuk ngono ki adu pundak padha pundak aku turu kono turu. Kono ngebiarle gagel, aku ngebiarle mayang. Oh, ada. Lale apa kowe iso mayang, Pak? Mayangi? Wah! Ngene. Ora bengong lho. Ki gandeng wis semarangan. Apa sing atak jaluk? Lho. Ayo. Wis saiki tak tumeking pangkur kita nek petuk kanca-kanca iki. Oh, iki anu enake ya pangkur meneh wae po. Wis terus pangkur aja nganti ra pangkur lho. Kudu pangkur iki. Pangkur iki ya pepak kok dadi. Apa iki apa? Iki anu. Apa? Pangkur apa? Pangkur Rambangan, Langen Wanaran Mentaram lho. Ya apik ya kene. Apik. Yun pangkur dirambang. Ah kok pangkur kok dirambang neh bening kok. Bruwet deh. Rambangan Lawah Menaranan. Monggo. apa ora? Kayang. Kimu Rambangan. Heeh. Lawah Mentaram. Heeh. Mana? Mentaram ngerti? Ora. Cekakane sing blendruk kuwi. Mentaram kok njuk teko. Ha iya kuwi jenenge Mentaraman. Ora nek iket. Apik ra.
Apik. Mingkar kuring. Pak Karto. Pak Karto, Pak Kartingal. Ya. Kowe iki arep nembang apa piye? Nembang ning karo turu kita ini. Kok Pak Karto. Lu, Pak Karto lu. Ora karo. Ning aku sing seneng dhewe mau. Mas aja mlerak ya. Mas aja mlerak. Ya twira suarane. Ning aja nganggo kesopanan. Mas. Lah, anu sing wedok mangsulen. Rawitekno kapiye? Rawitekno kapiye? Ora nanggo witekno. Wong krungu apa? Witekno kapiye? Wira suarane. Aja nglanggar, aja nglanggar. Langgar apa? Piye taun ini, Ning? Ning anu kaya tanya jawab ngono ta ya? Iya ning nak urung iso ki ya ngrungokke sithik ora gek muni. Kowe aja padha ngrungokke weling kowe. Piye? Aja mlerok. Ayo Mas aja mlerok. Iya ta. Muni ngono ta? Ya lanange muni piye? Kowe muni piye? Mlerok ya kena. Krunguku ki mlerok ya kena. Ning aja ninggal kasopanan. Kowe terus ta, aja ninggal kesopanan, Cek lanang. Lah piye? Ora sopan yo men. Kuwi jenenge buruk. Ayo ning lemong ya. Aku ya ora wadak iki. Ning iki mau sok ngene. Nek awak dhewe mulai. Heeh. Dolah. Dolah piye? Dimasak ta? Dimasak piye? Dimasak ngene padane. Piye, aku manut kowe. Tegese sing peni sing mengandung seni. Piye? Nek nanggon pertemuan ngono. Ya ini kowe ngelak, ya ini kowe ngelak. Ya kowe hasil lanang to. Wong kek digodhog. Wong kok digodhog. Wong nang jagongan kok nembung. Nyemoni dadi sok dolah supaya sing digawe iki ngerti ngene ta. So ning sok nang omah dimasak ya. Ning aja ninggal titi polo. Polo wida apa? Wong kuwan mesti ngayal ngerti gawe becik. Titi polo ki tetembungan apa kuwi? Anu acarane iki cetha. Lah makane sing lanang mau piye? Kudu nganggo kesopanan sebab ngelingi ketimuran. Ngelingi ketimuran. Ngerti timur? Ngerti timur? Ya nek wetak ngene piye kuwi? Ya nek ngono Mas. Ya nek ngono Mas. Aku wis arep nganggo mripat. Mripate salahke ngono. Kan ndak mlerok terus ta kuwi? Wong delekke terus karo sing lanang. Ya ora apik ana wong ora nganggo. Mulai iki mau sok dipikir dolah. Lah ning aku sithik ale Mas-mas iki nek karo kowe. Piye ta? Ya aku njeluk kowe Mas. Rak yo nek paling wegah rak Om. Om. Om apa kamu? Om Pimpa. Ngandel ra. Kok anjir Om ngandel lah wong kok kandhane mesti ngeyel. Iki mau Heeh. mentaraman. Mentaraman. Iki ana ning singkes mbokne. Heh? Iki ana sing Wah, iso oke, iso pepana pangkur-pangkur ki oke. Pisan kas apa tuh? Saiki iki malah anu. Apa? Pangkur palaran metalam. Lho. Kuwi yo ana, kuwi engko kakung kabeh. Heh. Ning yo ndak tanya jawab dipraktekke ah. Lho, mula kuwi. Nyuwun mentaraman pangkur. Kabeh aku.
tenan. Saiki njut apa ya? Saiki aku ya urung marem. Ket mau kok meng ngrungokke swaraning Maranggono. Aku nek urung ngrungokke swaramu aku ya urung marem kok, Pak. Aku ki ora patek paham, aku ki mimpin e. Wah. Mimpin pokok nyuwara. Mimpin apa? Ning guys, coba ya apa ya? Apa sing tak pilih? Lho, ayo jajal nak kowe jenggleng kaya ngapa, rak ya ngono kok. Urepe. Ngeyop iki. Ngeyop. Kan aku nyuwara udan ya. Matno ya. Iya. Undang iki ra nyuwara mimpin e. Ya kena. Aku arep nyuwara wis katuh iki. Enggak napa sing katuh iki enggak napa. Pisan harus kendange ibut ya. Pahane sing ngajari munggah medun ngono. Nora mulur nalare pate. Ngasa luwi timbangane ora nang pesisir. Katitaku kang sira iki nek arep ngopo iki mau? Indra pada sinerang angin marota non stop. Iya. Kumarengkeng angkreng-angkrong merona